Nyuwun oplos tepuk tangan untuk PT Karsa Bayu Bangun Perkasa. Alhamdulillah didhawuhi meneh karo Pak Desus ya, Mak. Yen tak hitung wis rambah kaping 3 ngono. Malah iki spesial, Nduk, merga mengeti hari ulang tahun PT Karsa Bayu Bangun Perkasa yang ke-31. Muga-muga Pak D Susilo Handoko lan sedaya keluarga para karyawan karyawati pinaringan hayu lan rahayu berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ngono ya, Mak. Pancen kaya mengkono. Nuwun sewu to, Mak. Janjane kaya Pak Desus kuwi lak piyai sing turah. Maknane daleme wae ting tlecek ning ngendi-ngendi. Ning kok ya kepareng anakake ambal warsa perusahaane wayangan kok mung trima awake dhewe sing nyangik sing limbuk, dalang sing nembe ajar, dalang sing urung duwe jeneng. Pok ora ngaturi para-para dalang-dalang sing misuwur, dalang-dalang sing kondang profesional, upamane ora nimbali Pak Mantep utawa Pak Anom, ngono sebabe apa to, Mak? Yen kanggone Pak Desus sak ngertiku lho, Nduk,
yen arep ngaturi para darang-dalang sing misuwur kaya Pak Anom, Pak Mantep, panjenengane enteng wae. Lah ya kok sing ditanggap mung trima kowe. Merga Pak Sus kuwi matek aji pengiritan. Pengiritan piye aja ngenyek. Ora ngenyek. Lah kuwi gojekane ngono, ning intisarine ngene, Nduk. Aku wis nyuwun dawuh kelawan panjenengane. Pak Desus kelawan Ibu kuwi pancen wit mbiyen nganti saiki duwe niat, duwe krekat kepengin ya kuwi ngetokake lelabuhan ngangkat para dalang-dalang sing irung duwe jeneng njur sak bisa-bisa men duwe jeneng. Ngono. Wis akeh para dalang-dalang misuwur sing biyen kuwi urung duwe jeneng banjur ditanggap diangkat karo Pak Susilo banjur dadi dalang kondang kuwi wis akeh banget. Iya, klebu aku kelawan kowe iki dikudang karo Pak Desus, muga-muga kanthi ditanggap karo panjenengane dipromosekake karo panjenengane bisa dadi dalang sing kondang. Tegese beliau sangat memperhatikan regenerasi dalang. Ora mung para dalang-dalang senior sing ditanggap, ning para dalang-dalang nom-noman sebagai generasi penerus tumrap lestarine budaya Jawa dening Pak Sus tetep antuk kawigaten. Mula wis cetha ngeglo tanpa warana lamun to PT Karsa Bayu Bangun Perkasa wabil khusus Pak Desus adalah salah satu promotor kelestarian budaya Indonesia khususnya wayang kulit. Ngono ya, Mak. Tur dasare ora mung wayang wae. Wit awan mau wis digelar ya kuwi acara religi utawa agamis wujude kataman Al-Qur'an. Saiki wayang kulit tur mresani wayang yen ana bejane awak bisa kundur engko nitih sepeda motor anyar mergo ana dur presik. Iya, wis kepenak temenanan, Nduk. Iya. Mongko hadiahe pirang-pirang kaya ngono. Endi sing pit motor, endi sing sepeda ontel dan lain sebagainya. Ini adalah tanda persembahan Pak Susilo terhadap warga masyarakat khususnya di Solo Baru dan sekitarnya. Ngono ya, Mak. Matur nuwun Pak Camat, Pak Bagas saka Grogol ya kepareng rawuh. Ngaturaken panuwun lan sedaya para tokoh masyarakat, para alim ulama, para sepuh adi sepuh ingkang kepareng rawuh, kula nyuwun panjurung pangestu mugi-mugi tetep lestari widodo anggen kula gelar pakeliran mituhu dawuhipun Bapak Susilo. Ya, tur dasare iki ya ana bintang tamune. Bintang tamune sepisan abahe Haji Muhammad Sakirun saka Madiun. Malah sing kepareng asta iki piranti kaya terop panggung sound system nganti tekan pecele iki kaya Madiun kabeh. Iya, Lan ugi Raka Mas Gareng Sumarbagyo saka Semarang. Ya, njur piye iki? Nah, panjenengane berdua itu adalah ahli di bidang tari utawa beksa. Ya, njur Slendro Songo engko disupoti nganggo serampat. Ning serampate Gareng karo serampate Mbah Kirun ki beda. Serampate Gareng wayang wong cetha lamun to seger kaya ngono. Yen jogetane serampate cara Mbah Kirun mesti kebak kawibawan. Yo disekseni bareng-bareng, Nduk. Ya, monggo serampat dados.
para bintang tamu senior kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Nggih. Aku joget ning kene nganti menggeh-menggeh lara ora wedi cedhak rumah sakit. Dadi semangat kuwi mergo cedhak rumah sakit, Pak. Rumah sakite Sinden Mediun. Sinden apa kuwi? Uun. Dokter Un, Mbah. Malah wong malah sing sinden Un malah ora tau sehat malah. Rumah sakite Uun. Nggih. Sinden Mediun enek jenenge Uun, lah kok iso gawe rumah sakit nang kene. Nggih. Uun rung lahir ki rumah sakit kuwi sono. Rumah sakit ana sing cedhak ya ana poliklinik kuwi. Kuwi gawe joklitik. Oh, kuwi lho, kok joklik. Poliklinik. Kok joklik. Lah kowe poliklinik, Joklitik dhewe lara-laranen kok. poliklinik. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Pak Desus kok ngerti. Apa? Mula piantune kaya Pak Desus ki luar biasa barokahe. Piye ta? Ngerti nasibe dagelan sepi-sepi kok ya ditanggap. Lagi wulan ngene iki wulan ngenes lho. Lho, sorry. Nek kowe laris aku Ah, percaya. yen aku ki ora ana lerene pendak minggu kerja bakti terus kok. Kowe ki ora tanggapane bendina nyang kok. Nek di Aku petuk kowe ning Banjarnegara ki wah. Purworejo nek gareng. Nang gone kuwi klewer ngarep pasar kaya nek gareng. gareng aku Lah nggo ciduk dawet ki. Nggo ciduk dawet kok isine gareng. kelek gareng-gareng gocit yen kuwi wis tak hargai, Bah. Apa? Tegese dienggo mangan ki lak berharga. Bareng sing ning dhuwur gendeng terus kon gejot kae. Wis Kayak kowe kok ora kesel ta? ora keser kowe ngerti-ngerti patah tulang kae wong. Ning ora Tapi apa-apa. Ponokawan ki lambang luar biasa. Dimanapun pasti ada. Toko Mas Gareng. Gareng, Semar. Batik Semar. Semar. Toko Mas Semar, Toko Mas Bagong. Tenan ora enek kok Toko Mas Kirun ora enek. Ora ana. Mula kowe iki sugih tenan. Ngono kok ya ndagel. Ora waleh kok dadi ngene iki. Jane aku ki waleh ning aku semakin banyak pesaingi iki malah semakin semangat. Iya. Aku ki anggere disaingi iki malah saya semangat, Bang. Mergone akeh sing ngancani. Akeh sing Ora ngancani. beda panjenengane Pak Susilo. Nadyan iki ketoke gelare iki nimbali ning beliau juga pelestari budaya. Nggih. Ya ora pelestari tok, ya ngurip-ngurip budaya. Itu namanya. Karyawane delengen mulai awan diseragami. Tak pikir santunan yatim anak piatu kok sampe saprene ra barbar aku. Mayare karyawan tak nek yatim piatu kae. Aku malah tak kira ki acarane sunatan massal kok. Nek iki sing diarani ngerti marang bawahan. Kok iso? Loh, ngerti marang bawahan to. Iki Piye? sing bawahane ndi sing urang endi iki lak ngerti. Heeh. Iki bawahane tuwa ki anak buahe karyawane iki sing seragam. Ya antara pimpinan dan karyawan manunggal, atasan dengan bawahan jadi satu. Satu. Atasan tok gak nganggo bawahan. Piye rasakno? Bawahan tok gak nganggo atasan. Isis. Lah nek atasan tok gak nganggo bawahan, kok gak ngetis-ngetis. Piye bayangno atasan tok tur tanpa bawahan. Aku sewani aku. Sewani ana tas kresek kok. Mosok kaya jambu, Wong ya kaya klengkeng mok bungkus ngono. Oke, wah. Omongan. Iki jane dalam rangka apa sih, Mbak? Dalam rangka nyebar duit. Terus rasa acara ulang tahun PT ra wis kulino. Iki ya mung Pak Sus nyebar duit. Aku sing getun iki bengi iki. Ngapa? Tun tenan aku. Ngapa kok getun? Kemurahan. Kok ya ana ngono. Lah Oh, sik tak kok kemurahan ki apa? lah petuk Bathara Arta lho. Sapa Aku Bathara? nek sing nimbali Bude Sus. Bu Sus karo Pak Sus ora wani ngomong apa-apa. Ora ditanggap diparingi apa meneh
diwehi gawean koyo ngene. Lah demono kok ngarani sing kemurahan. Kemurahan no, nanggap Cahya Kuntadi Gareng Kiruni saponan krikil pojokan proyek kuwi. Iya. Kuwi Pak Sus. Nek apa kowe ya tegel karo Pak Sus terus ngarani. Ora ya tegel wae kok musuh wong kuwi Lho, kok. jare kowe wis nyedulur. Sedulur kuwi ra ya grapyak semanake. Nek nggon dhuwit ya tetep tak uber. Iya. Ning ampun kuwatos. Apa mriki penan kula nek ngaturi Pak Sus pirsa. Pripun? Wiwit jaman kula panggih taun pira Heeh. ngaturi nek aku nek ora tau Pak Sus wis lumrah. Pak Susilo Handoko lumrah. Lah terus Bathara Harta. Dewane dhuwit. Dewane dhuwit ki ya beliaunya. Aku jangger piatuk. aku yo gumun kok. Aku ki lak yo wiwit cilik wis apa ngerti panjenengan Pak Pak Sus. Sus. Rumangsaku kok ora tau benggang karo Aku ngenteni melarate iku lho sok kapan ngono. Ya dipujekke sing apik to, Ora Bang. iso. Ora iso melarat gawe omah kok sak nggon-nggon. Aku ki nganti ning omah kono mau bingung lho. Apa? Iki ling ngresiki piye? Aku Wis, wong ki lak kepengin di omah gedhe, bareng gedhe lak bingung ling ngrawat. Ngresiki. Lho ling ngresiki. Aku ora pengen. Lah mbok Pak Desusi Pak Susilo Handoko karo Ibu dalem Solo Baru koyo ngono. Tuh dalem dineh koyo ngono. Sing iki koyo ngene ora pengin. Sebabe. Sebabe apa? Kakean lawang. Apa kok berturu? Ayo. Arep mapan turu ndalak nginepi lawang sakmono kae iki terus turune ya apa? Le dadi pertanyaan. Heeh. Lah Pak Sus yen kepengin kepethuk busus ki apa ora bingung? Wong lawange akeh. Ki bojoku turu ning ndi? Aku nyusul ning ndi lak bingung to sakmono. Wis enek sing ditulisi ya. Apa? Kamar pembantaian ngono wis ana dhewe. Malah nggih nyiksa ora. Wis ana. Tur hebate ngeten, Bah, kalih Mas Gareng. Antawisipun Pak Desus kalih Budhe niku sampun klop. Sami-sami remen lan ngrungkepi dumateng budaya wayang kulit. Nek niku jelas. Nggih, busus nggih mekaten, pokoke lakon apa mawon nderek sing penting kudu metu cendol dawet. Lah niku menika yen Budhe Apa nggih. ya iso? Tanpa urgen ki iso cendol. Oh iso wingi wis latihan sedina ya. Pokoke iki sitok. Apa? Sing putri tresna ning budaya, Heeh. Pak Desus ya tresna ning budaya. Terus Nek klop aku gak percaya. kok iso? Kuwi lungguhe engkel-engkelan lho. Kok iso? Busus karo Pak Sus lungguhe engkel-engkelan. Engkel-engkelan piye? Iki piye? Wis ora iso, kudu ngene ngono. Aku to sing mumet. Sego pecel mawune 300 njaluk 500 ki mung terus dadi 700. Kuwi sing 200 piye kuwi? Lah wong sak ngalam donya kon dahar kabeh kok. Nggih. Sego pecel iki mau saka kowe to? Lho piye to? Mula kowe iki niteni panganan kanggon kuwi gampang reng. Apa? Jangger iwake iki cilik-cilik ngono mesti kanggonku. Aku ki anu ubet. Lho ora wong Nek diundang ngene iki sak sotone Pak Kirun harus pakai telur. Lho, pitik sak urunge tak gorene, seminggu tak pakani silet. Mula ndoke separo-separo. Dadi mulai dikethok iku wis kon jero weteng. Oh dadi iki keterangane sing khusus sego pecel karo sego dikum mau Soto. wekmu Sego di sego pecel kuwi lak saka nggonmu karo sego dikum. kok sego sikum. Soto kuwi lak sego dikum. Lha kowe kok banyune sak mangkok segone gur sesendok iki duber ora ketemu-temu. Lho, sing tak hitung iki lawe tok, aku segone ra ngitung musuh busus. Lho kok iso wae? Busus sotone mawon, segone mboten usah diitung. Berarti Lho. gratis. Gratis piye? Kowe gelem ngitung upo sitok-sitok. Ora caturan. Iya. Luar biasa. Ucapan selamat didelengen. Kayak penjelasan Pak Bupati Pak mengucapkan Bupati, Pak Wali Kota Kapolres. Surakarta. Resta Pak Wali Kota. Wah, kowe pengen entuk ngono ki apa piye? Nek Oh, Mas Gareng ben kondang kaya Pak ben Desus. lho. kondang kok. Lho, Pak Desus iki PT Bayu lho. Karsa Bayu Bangun PT Perkasa. Bayu Bangun Perkasa. Kaya ngene. Lah kowe nek pengen ben kaya Pak Sus kowe ben dikirimi karangan bunga sakmene kae iki. Ora sudi pol-pole yo kembange engko seragam ungu kabeh. Lah apa kuwi? Biru.
duka cita to kowe. Ya ora. Umurmu tetep dawa, dek yenane sing dianggep mati kowe ra sida kok. Ayo aku nganti kondang saiki gareng santet jare. Apa nggih? Apa? Pak Sus ki jenengke PT ki kira-kira maksude apa mudeng apa ora? Aku ora patek. Kowe sing kulino ngramesi. Yen mau ngendikane Pak Sus lah. PT Karsa Bayu Bangun Perkasa. Karsa ki asmane Kang Rama, Bayu ki asmane putrane. Bangun ki jelas bergerak dalam pembangunan. Perkasa ki kuat. Nah, yen diterjemahke liya ki sing bahaya. Piye? Karsa kuwi karep. Bayu kuwi angin kuwi hawa ki nafsu. Bangun ki tangi. Lah iki. Perkasa ki kuat. Terus Dadi karepe Pak Susilo karepe kuwi kanthi hawa nafsu. iya. Iso tangi lan perkasa. Lah kuwi tangi lan urane sing ngrasakne busus. Mula ana kamar pembantaian mau. Kok bangun perkasa. Oh Lah iya. Apik lho apik. Awake dhewe iki ya iso ora bangun ora perkasa. Yo yen aku isih kari delok mungsuhe sapa. Wah iya. Sik nekat Pak Haji Gareng ya. Aku ndek musuh ya iso ora bangun. Lah nek iki ndongake dengan 31 umur PT ini, 3 itu 3 yang telah dilaksanakan. Mencari pekerjaan, melaksanakan pekerjaan dan mengevaluasi pekerjaan. 1 yang dituju, ini semua dilakukan demi kesejahteraan masyarakat. PT Karsa Bangun Perkasa. Nggih. Iki 31. Biasane dongane wong terani ayah ki mandi. Sapa sing teraniaya? Awake dhewe ta. Lah nek ra teraniaya mbok turu nang omah ngomong putune. Ya ini celalakan ning panggunge golek apa? Justru yen aku kok celalakan iki tembungku kok celalakan. Justru yen aku ning yamin iki ning omah, ora ning kene, ora biayaan. Pertanyaane loro. Apa? Kira-kira bojone awake dhewe gila. Nyawang awake dhewe kuwi mblenek. Aku ki nek ra tanggapan ora metu-metu omah kono to ngono kuwi. Kerenge. Dadi malah kon minggat. Bojoku ki tak tinggal ya seneng ki. Mergo bojoku ki kesenggol wae jerit kok. Lah kok iso? Mbah, tak senggol ngono jerit. Lah ya anakmu ki ganteng-ganteng. Ngapa? Anakmu ayu-ayu. Napa? Lah tanggamu Cina kabeh. Tembungmu sithik lekit lho kowe. Lah kowe ra tau nang omah. Ning omah ning anakku pancen ayu-ayu. Lah iya, mergo tanggamu ki Cina ayu ganteng-ganteng kabeh. Lho hubungane apa anakku karo tanggaku sing ganteng-ganteng ki hubungane apa? Lah nyapa jubungne? Wong kowe Jawa kono ra ono kok. Apa dheweke ngarani Ya, anakku ki dudu anakku. Lho. Ya. Lho, kowe dhewe sing muni lho, nyapa aku ngelokne. Lah kowe kok ngakoni. Kok kaya ngono kok mesakne nemen aku karo kowe. Lah nek anakmu ke ora ayu tur raine ngene iki piye ndelok. Untunge kok Iki tak bakarke menyan delok. Aku ki napa? Anu, Mbak Cange. Dalem nggih, Pak. Pak Sus karo Bu Sus ki putrane ya mapan wayahe ya sakmono kae. Lho wis turu, putrane wis turu. Kok mapan ki? Lah kowe iki kowe wong tuwa dianu Bah, Uripe ki lho wis tumata kabeh. Maune apa sing lekra. Ya ya Bareng aku ki nuwun sewu Pak Desus. Wis tuweke wis tenan. apa? Karo putuku kowe wis ora diregani aku. Apa to? Dek iki putuku Babil ki nek sekolah sing ngeterne aku. Adus sing ngeterne aku. Sapa Pokoke putumu jenenge jenenge Babil. Babil. Piye ta? Bae kowe kira nek putune Babil. Lah timbang anakmu mau jenenge Senet. Jeneng kok Senet. Babil ki apa-apa iki kon ngladeni aku. Heeh. Lah wingi niku Senen-senen ki jam 09.00 wis klekaran ning ruang tamu. Putumu Kok gak mlebu cah ki. Lah aku karipan to gak ngeterne sekolah jam 10. Le, kowe mu gak
masuk sekolah. Masuk, Mbah, masuk. Lah kok wis mulai? Aku mulai sik kok pamit. No. Teko sedangkan gurune teko, guru telu. Ngapa? Le, gurumu kok rene. Kowe ndelik Mbah, kowe emang tak omongne mati. Piye? Kowe ndek putung piye? Idene putumu hebat. Kreatif kuwi, kreatif. Kowe ndang ndelik kowe emang tak omongne mati. Bocah kelas 1 SD wis wani membunuh kakeknya. Wis kuwi umpama gurune do ora percaya anakmu kon ngeracun sisan. Lho kok iso dede ngono ki bocah kepiye to? Akhire aku ya action ngletak tutupan kain ngono. Lah kok gurune sida mati, Mbah. Releng aku. Ditunda aku. Bocah saiki pancen. Bocah saiki iki pancen pinter-pinter. Bangun perkasa. Bangun perkasa. Aku pomo dadi Pak Sus ngono. Wah, Napa? panjane kabegjane ya ora oleh iri. Apa to? Awake dhewe ya ora oleh meri. Oh ya ora iso awake dhewe kaya Pak Sus. Pak Sus Ya ora diciptak iso Gusti Allah, Bu Sus diciptak Gusti Allah, pancene ya dikon ngopeni wong akeh. Heeh. Aku pomo dadi Pak Sus, dadi wong sugih kaya Pak Sus ngono. Cita-citamu apa? Kekarepanmu apa? Ya ora mungkin dekarepan mung ora iso. Kekarepan piye? Ngono ya ora usah crita. Aki meng enek sing ngedek-ngedeki aku Pak Desus. Piye? Bathara Arta. Apa? Wong kono musik ducing-ducing. Lah kok tindak rene terus nyawer karyawan. Lho kuwi iki tandha tresna kok. Tandha tresna piye tamanku diyak-yak rusak kabeh. Wis hancur potku pecah kabeh. Wah ketoke. Lah taman niku lak nggih dipersembahne kangge Pak Sus. Oh diyak-yak wong e. Iki ketoke cerita. Nggih. Ning yo Lho, aku ki tak crita ning tak rinci ngono Pak Sus pote pecah 5. Lho musuh wong ahli manajemen iki nek manajemen kok manajemen. Wah, yo marai wong Pak Sus ki wong ngemis kok mlipir. Nggih. mlaku kok kene duit, kene duit, kene duit, kene duit. Pak Susi mlaku ki kowe lho. Apa? Kaya ATM mlaku kowe. Diunusno metu duit, diunus metu duit. Ora iso metu duite wong diganjel biting wis sanduan. Bareng aku ya etok-etok kaya Pak Sus. Terus Duit 500 tak kek kene. Sing 500.000 tak kek kene. Lah kaya ditekoni ponakku. Apa? Duit kok manggone ora dadi sitok ngawur aku. Iki duit pitik, lah kuadol pitik 500, iki duit jagung aku. Lah kok gak dedekne sitok. Lah engko nek jagunge tutoro pitik aku. Nek entek piye aku. Duit jagung, duit pitik tak pisah. Engko nek diwarne, nah, duit jagung tutoro pitik. Mula gen pilah ki kene duit pitik, duit jagung, kene kek ana duit manuk. wah iya. Dadi wis ora iso lumpat to. Ya to, ah tengahe duit manuk. Ning yen manuke manuk lobot ya mangan jagung meneh. Jempolan ngono. Ah iya. Nek kek tengah jempolan. Ki lho. Apa? Pundutane busus Cendol dawet. cendol Oh, dawet nggih. iso tenan digarap ra? Isone mengke riyen. Oh, keri. Saderengipun nun sewu. Nggih. Ana lagu ki sing aku ki ya tak apalke ning gak penak nun ning ati. Apa? Napa? Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Apikno kok. Tau tak nggo gendaan. No, Kok gendaan ki tembunge kasar. repe Repe. melecehkan wanita. Nggon apa? Tanpa bantal, tanpa kloso, kok gelemen dilumahne sak nggon-nggon. Apa ora enek semute pating celkit? Mbok ya golek hotel sing 100 lu ora enek. Iya. Kok tanpa bantal, tanpa Sajake kloso. kulino. Kula sowan mriki menika nuwun sewu, Mbah. Nggih. Pokoke genduk Umi ampun nganti absen. Anak wedok. Nggih. Putuku Umi. Tinggal dipun tresnani kalih Pak Desus menika Pak genduk Desus. Umi ngantos dipun paringi kenang-kenangan wujudipun mik ngantos sepriki menika. Tumbas kemik. Nggih, menika. Awake dhewe iki ning panggung wayang kulit ora wis suwe. Iya. Mic ki ora duwe dhewe. Bocah lagi jedul kok wis duwe mic. Anyar. Ya kuwi nasib meneh. Rezeki ora Pancene klangenan. Rezeki ora kena meri ning apa Pak Desus lagi ketemu Umi bocah kok ayu, Nggih. gandes luwes tur suarane apik dihadiahi mik. Nggih. Lah kowe karo aku kuwi lho. Lah iya. Mbok ya molen-molen apa? Sok Arep nggih apa? kok dikei mol sok ben karo Pak Sus arep dikei tua. Perune nggo ngumumke nek awake dhewe sok ben wis mulih.
Neng Ora usah kesusu Pak Gareng, mboten usah kesusu. masjid, Sing tresnani tasih Masjid. kathah nggih. Angger wanci dudu wancine krungu assalamualaikum lho dek sapa. Oke. Ya, Kowe- mangga pelak, mangga. Yuk, Ah, Nduk, iki. berdiri. Iya. Ayo Nduk, Ya. munggah. Tuntak Nduk. tang tak, mangga, nopa. Yuk. Ya. Piye kabare, Nduk? Alhamdulillah, sae, Kong. Aku rumangsaku angger ora kepethuk sesasi iki derajatku wis mundhak. Kowe diceluk apa? Kong. Lah kowe njaluk diceluk sapa? Yo paling tidak ki Om. Om, Kong. Om. Lah nek musuh Umi kong ya bener kowe diceluk Eyang Kakung, tegese wis tuwek ngono. Lho, nek yo- Sadar ana musuh sakmene ya celuk kong ki lho. Om plung po. Ya karepku yo ngenomke to, Bah. Ya piye kabare sekolahe lancar, Nduk? Alhamdulillah, Kong. Kelas pira? Niki nembe kelas tunggal SMKI, Kong. Ya ngerti nek awakmu kaya jahe langkung. Kula diceluk kong ki ya. Ora bocah ngene, ayu rupane suarane apik, yen ngomong kok tanpa ekspresi blas piye. Wong ki duwe watak dhewe. Lah ya terus sing ngejak omong dadi gelo ngomong kok nglugu, mbok nganggo mesem, nganggo polatan. Bocah cik lugu, tur cik sekolah, tur Umi nek mok kon yak-yakan ya ora pantes. Nggonku si sinden ki malah ora kaya Umi. Ngapa? Petuk kancane Rama. Ora nek apa mutah-mutah. Kowe mekar sapa le? Nyindani yak-yakan. Kuwi mesti beti iki. Kowe ki enek. Wong model ngono ki enek. Ya ora wong jenenge ya nek lho ndi wis kelas pira? Kelas tunggal SMKI, Kong. Ah, ngono. Kok mutung reng? Kowe. Kowe emang petuk Mbah Kung. Nggih, Kek. Wedhe aku, Mbah Kung timbangane kowe kek iki nyekek. Kek iki apa? Kakek. Tekek. Otok-otok pikir. Ya ora apa-apa. Aja nesu. Iki ya putune Bakiro niki Umi iki. Ayo kakek. Kakek. Aja diweni aneh. Iya, sembarangan. Kakek aneh. Piye nduk sehat ya? Alhamdulillah, Kek. Heeh. Pak kerja apa saiki? Pakmu. Bapak ning di omah kerja apa? Mboten jenengan bedhek riyen. Dijak setelan lho, Bah. Kulung-kulino nyetel nek bingung lho. Kowe lak ning ngajari AB. Kaya le nyetel pelok kae lho piye. Kowe kesusu ning se. Dagelan. Ampun dikobongne dhewe lho, Bah. Nah, lagi iki aku roh mingguyu lagi. Pakmu guru apa? Sanes, Kek. Bakul Sanes, Kek. mati nunane. Mboten, Kek. Lah Seniman. Sanes, Kong. lancang. Umi ben nyauri dhewe nyapa kowe melok mbadek. Sing kon bedhekke aku apa lho? Tukang cat. Oh.
Berarti rupamu mok cet ning nggonmu. Bapakmu tukang apa? Napa, Kung? Tukang cat, Kong. Cet. Nggih, Kong. Mbokmu. Mbok, Mboten jenengan bedhek. mbokmu ki Sinden. Sinden. Sanes. Penyanyi campursari. Sanes, Kong. Tukang pijet. Sanes, Kong. Oh, apa iki ya? Kira-kira apa? Ada hubungannya dengan Air? Ada hubungannya dengan air? Bisa jadi, Kong. Bisa jadi. ada hubungannya dengan elektro? Atau No. dengan material? Yes. Air, material, pralon? Paralon? Septic tank. Ngawur. Ada hubungannya dengan ada api. hubungannya dengan masakan? Nggih, Kek. Kira-kira ibumu ki senengane neng pawon? Nggih, Kek. Neng kamar karo pakmu? Ora tak diomongke. Berarti mbokmu wayahe. Iya. Ora udrek kowe. Budhe Ayo kan apa-apa kok bingung ning wong berarti mboke wayahe. Wah. Lah wis cedak hubungannya dengan masakan karo pawon mau wis cedak lho. Aku jane. masaku kaya kepethuk roro ireng mau ya. Ibumu apa ta ibumu? Cabut gene apa? Bakul kerupuk. Mbak, Ya nyapa? Loh, luar biasa. Berarti turun masjid lho, bumu bakul kupluk. Kerupuk. Kupluk, tak tanggit kupluk. Bakul kupluk. kerupuk. Kok kupluk? Lho terus kuwi hubungane apa? Bakul cet kok iso mangan kerupuke mbokmu kuwi? Kuwi hubungane piye kuwi? Kenal? Nggih. Neng pasar padha ning pasare. Mboten. Neng omah karo omah. Mboten. Masih Apa tunggal sak? ada hubungannya dengan sawah? Mboten. Sing goblok iki gareng iki malan. Apa? Lah ibuke karo bapake kenal iki lak rung lahir to kok ditakoki piye to iki bocah iki. Lah kono ya ora jawab kula mboten ngerti kok. Ngono kok bulek kok. Lah bocah lugu kok iki. Piye? Lah badhe kula jawab jenengan Apa? jujur terus. Lho lah kowe ora jawab. Anak-anak kowe. Nggih. Anake pira? Mbokmu arep. Kalih. Oh. Anake loro, kowe nomor pira? Kula nomor kalih. Nomor loro larak bathukmu cemet. Hubungane Apa apa? hubungane? Dijejak karo sing ngarep to. Lahire dijejak. Guju. Arek lahir Apa ae bayi jejak-jejakan. Mula bathuke terus cemet. Wis kelas 1. Nggih. Wis sekolah ning SMKI. Nggih, Kong. Ajar nembang karo sapa? Kalih Bu Kesi, Kong. Bu Kesi iki wong ndi? Tiang Tulungagung. Wis syukur lho kowe cek disauri tiyang Tulungagung. Heeh. Nek disauri sampean apa picek to Kung ngono. Ya napa ta? Lah wong Kesi bendina yawar kowe kok mau tekokne tiyang pundi? Lho Kesi iki ana akeh ora mli gigi. Mungkin Kesi ngendi Kesi lah Kesi Tulungagung iki. Bocah Ngono. lugune kok. Heeh, wah, ayu, pinter, suarane apik, iso diapusi. Jan. Wis di pacar apa urung? Tereng, Kong. Sumpah. Piye? Nggih. Busuk. Wis duwe pacar apa rong? Tereng. Urung Kaya jejer tua. wer. Urung duwe Cik, ya aja mok tekoni kuwi to. Engko nek wis dek iki wis gedhe ora ya wayahe. Ayo sik matur karo Matur. Pak Desus, Pak karo Desus. Bude. Pinarake ning ndi kowe? Karo Bude. Ngerti ra? Ayo. Pak Desus. Sing ndi Nduk, sing ndi Pak Sul. Oh, Nika. sing iki Sing gadah. kae genaki pasangin kok buduting. Sanes. Oh, aku malah ra ketok itu. Oh ya. Pak Desus sing ngagem kerupuk kuwi. Kupluk. Oh, kupluk. Jere kerupuk. Kupluk. Oh, Nggih. Nggih Pak Yo, Sus, matur karo Pak Matur Sus. ndang piye? Nggih. Gawe kata-kata dhewe, ayo. Nggih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Desus. Sampun wayahipun jenazah dipun berangkataken. Wong sik to. Omasamu iki model wedok apa piye? Lho kok Piye? Matur piye? Ben ajar omong, ayo.
Pak Desus. Kula Sik, ge dijawab sih, Pak Desus. Pak Desus, Apa, Dok? kula minangka wakilipun rencang-rencang pengrawit, Ya, arep apa? wakilipun ibu-ibu Waranggana, Heeh. wakilipun Pak Dalang, wakilipun kakung-kakung dagelan. Iya. Apik iki. Aku lagi iki dadi dagelan ketok tuwek nemen ya bengi iki lho dikakung-kakungke karo. Dadi ki arep ngomong sithik-sithik wedi lho. Iya Nduk, Ya, terus. Terus Ki. piye? Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Pak De. Heeh. Panjenengan sampun kersa nguri-uri kabudayan. Terus Terus lah ya terusno kok melu-melu terus iki lho. Kula Mugi-mugi lho. kula sak kanca sak kanca sampun pinaringan rezeki matur nuwun. sampun pinaringan rejeki matur nuwun. Namung kemawon, Napa? namung kemawon. Aja nesu to Reng karo bocah nesu. Namung kemawon Kados pundi kados pundi nasibipun nasibipun dagelan kalih niki? dagelan kalih niki. Ceprot nggo jamu jaran. Napa? Mbuh. Aku ya wis lali. Mangsaku gampang itu. Derek ndedonga. Pak De, kula nderek ndedonga. Mugi-mugi PT Mugi-mugi PT Karsa Bayu Bangun Perkasa Karsa Bayu Bangun Perkasa ingkang ambal warsa kaping 3 ingkang ambal warsa kaping 3 pinaringan hayu lan rahayu pinaringan hayu lan rahayu barokah saking Gusti Allah barokah saking Gusti Allah katentreman lahir batin keselamatan dunya prapting akhir sedaya pinaringan durga mendak kala sirna yuwana basuki. amin. Terokno amin lho. Kedawan Diterokke, Pak hah? kedawan. Oh ngono kuwi. Oh, ra seneng dawa-dawa deh. Oh iya. Ayo. Ya kowe ya bingung bener ra dawa ki terus ora iso cemantel ning memori. Oh iya bener. Pancene cek sakmono kok ya. Iki dungane mandi lho, bocah durung kelepetan dosa ulung nika-nika. Yo, Bocah ora ngerti dosa. Urung ngerti Wong dosa. irunge mlung mlengo kok. Urung lengo. Ukurane kok irung ora. Irunge nek mlengo wis tenan wis angel ngono. Yo saiki nembang, Nduk. Ayo. Oh, pacare akeh to. Nembang. Nah. Pacare akeh. Bocah kok samene kok pacare akeh. Sing ngesir ki akeh ning umi rong karuan gelem aku loro sak bendinane. Ngapa? Wong iki karepe ngesir umi kabeh. Heeh. Kowe munggo jek waras ya ngesir. Apa ora waras kuwi? Justru edan sir waras ki ora. Umi sing ngesir akeh tapi Umi masih menutup diri. Oh. Aku tetap berkaya. Bagiku cinta itu nomor 2. Nggih, Kung. No time for love. Nggih, Kek. Ya Kung. Ya Asmarandono Semarangan. Maturno Pak Desus karo Budi sik ya. Sing apik ya. Nggih, Pak. Dicocokne karo Mike. Bocah iki nek cilik nek nembange delengen. An rautik lambi. Kadung. Ngene. Engko nek Nggih sik cilik. cek cilik. Engko nek wis sak umur Mbak Kesi iki wis nggih Kung golek dhuwit turut sak ngono. Iya. Gremeti. Nggih. Ngapunten Pak saderenge Apa kula neh? badhe matur. Apa? Kagem napa Bu, lagu menika tembang menika kula aturaken Sapa? dumateng Pak Desus kalian Bude. Heeh. Mugi-mugi tembang menika saged damel jampi saya. Heeh. Nek pas dahar nang mburi aja ngisini-ngisini Wis genah karo Pak D. Ayo nduk Umi iki dahar kambing guling. Genah ngendika ngono sampean malah. Lah bantale pundi Pak D? Masa mar turu apa piye ora? lah kuwi mau ora tak tuturi no ora keblasuk. Lah ngapa? Sop sop nggih Kung seger. Ya terus Lah wong sendok jek nek tisune. Lah kok disoki duduh dipangani kewer-kewer. Tisune iki ditepot sik.
Ya, Dek. Taktik rantek-entek. Gambar piring daraki kubis. Bocah desa men ora. Gambar kubis piring diciduki. Nanu. Ya. Aja turu sore kaki. Wah, jan. Aku ora kaget wong sing gak kaget. Oh, jawane males gareng Ora iki mau. kaget. Lah sing waras iki kupingku sing kene lho. Sing kene iki wis budhek. Iki lawas lho iki. Lek bongkok sak kayane jebul Banyolan iki Lawas iki. mergo aku tau ngalami. Tak getake ra kaget jebul sing waras kupinge kene. Kene gak waras kok ketak. tak bengoke ora kaget iki malah nyembur. Iya. Dewa nganglang jagat Nino. nyangking bokor kencanane he he Suarane halus teteh. Iki sesuk berkembang meneh iki. Sing angel iki nyuwara teteh halus plek ning irama. Iki iya iki iya. Lah halus Tetek cilikane Tuti. Heeh. Ya Asmarandana kuwi. Heeh, piye? Nyangking bokong sak kawatoke apa ya? Bayangno, ayo. Kowe terus mlebune lagu cendol damel. Kuwi. Iya. Ayo, Ndek. isine donga tetulak sandang kelawan Umur kok tuwek. Lahir kuwi kesuwen. Nyuwarane solos ki mergo dheweke durung duwe tanggungan. Iya. Nek yen sing wis duwe tanggungan, duwe bojo ngene iki, nembang ngene iki ora iso konsentrasi, mesti pikirane ning kene iki sesuk sing dipangan apa. Bojoku ning omah sing dipangan sapa. Dadi kene ne urung Bruwet. iki isih celing. Bruwet. Mula iki pernapasanmu ya, Nduk. Angger esuk slulup. Nang ndi? Gen dawa lho. Ya adus slulup ning ndi wae. Oh, nggih ulah Ndawake, pernapasan. Ndawake ulah pernapasan ya. nggih Kong Ya wis kono. Ngomong cilik-cilik dikung mak pleret aku. ya iku bagian nipun wong
warna rimo Nyuwun tepuk tangan untuk Ananda Umi Hafifah para lenggah. Eloke bareng Umi nembang kok suasana iso sirep kabeh ngoten lho. Titrim. Orang terhanyut dengan suaranya Umi. Bocah cilik, cek kelas 1 kok iso nyuwara apike kaya ngono. Bener. Iki lagi Umi urung mboke iki. Sapa iki kesi iki marake tintrim. Iki angger nyuwara marake wedi. Kok iso? Ruangsane kaya wong nagih utang kok. Nek karaktere hampir sama lho, Umi karo bojomu. Lah gurune kok nyecepe nang kono. Tur rupamane Pak Desus Trisno kalian Umi niku pas. Mboten kok buka wadi nggih. Napa Mas? Niki lak teng SMKI niku kos. Kula tilik kali Bu Kesi. Kose niku mung lebar panjangnya mung 2 meter persegi. Estu mboten golek, mesake sanget. Memeane niku genter tur pecah. Mriko. Nyuwamuke ora kowe iki kos sekolah apa piket? Kok kos-kosan 2 meter persegi iki? Kos Kung. Sesasine pira kenduk? 300. Sesasi? Nggih. Kaya ngono 300. Nggih. 2 meter persegi iki 300. Gone iki lho 2 meter musuh 1 meter gratis. Kuwi liang lahan. Kuwi luangan. Sok jajar ya. Sok jajar. Malah setelan ae lho jajar iku. Aku cara tenan iki jajar gelem kok rek. Aku Dadi awake dhewe ning jero kubur iki bahagia. Bahagia. Kok didep-depke terus awake dhewe remi wong loro sepelan tetep. Kentes malaikat terusan ya. Ayo dan dan sutange iki lho. wong nggon sakmene kowe kaya ngesuk to. Monggo bacute tembang kangen ya Umi Hafifah Madangkara Group dados. Sik. Mbok sing kompak to dipamerne ning Solo Baru kok. Ajake kok ora Lebok buka tembangmu karo kendange disetel. Sajake rada geseh sajake. Lho. Nah, sepelan urane iki sok-sok iki pengendange nek ndek rasa ya ngono. Nggih, lah iya kula sing dadi pengarep isin. Perkara WA ora dibalesi kuwi. Dibalesi kok ngendang ya sentimen. Nah, kuwi ora sentimen iki metermen iki. Garape piye to, Garape piye? Kan anu to Pak niku napa bibar bedhot. Intro, Kula. none terus. Nggih. Neno ngono. Nggih. Heeh, terus kendange. Terus kendange nggih diunekne. Lah ya diomongi sing ngendang yo. Sing ngomong sing ngendang Mas. Kompak. Kita adalah satu tim. Tak warai. Mas bojo kaya ngono. Mas Noval. Mas bojo ngono. Mbok aja kaya ngono. Roti. Roti. Plemben. Lembeng. Saiki. Biyen. Tinggine munggah amben. Napa? Tinggine munggah amben. Gematimu ora kaya biyen. Sing ngendang jaipong terus. Mas Noval, mbok tirunan ki lho wiraswara Mas Aslim. Neng ndi ditutke bojone. Iki bukan karena setia mergo bojone ora percaya karo sing lanang. Lah Saulin kok ya. Kalau itu. Ya dikompakne karo sing ngendang. Ayo dikompakne. Nggih. Mas sing kompak. Ayo.
ndang. Mantuk. Jiro lu. Wayah wengi. Lho. Nah, Iki wah iki kudu digolekke cara iki. Tempone lho. Waduh. Kalau ngomongne tepo bareng Apa-apa? Apane, Dok? Apane? Tempo. Tempo apa kompas? Tempo. Aku lengan aku kompas kok. kowe kok umi iki wis iso nyecret mesti mune. Iya. Ngendiang ora cocok blas. Rumangsamu gane kene wayah wengi langsung diangkat kendang. Ngendang ora serok ora sutil. Apa ki? Jan, ora melok, ora kendel, ora doyan. Iki lho gambarmu. Aku bokok karo kene. Walah Beti. Ayo, dikompakne, yo Om. Oh, sing apik. Ora, yo. Jiro lu. Wayah wengi udan krimis rawis wis banyu kang tumin. Riyen, Pak. Nyapa? Mas-mas yogane mboten purun nabuh iki. Lah piye to? Lah aku kon ngapake? Piye? Ge diancam, Mas Noval diancam. Ka ora gelem ngendangi sing apik, ora tak paringi lho. Ayo. Ora, iki masalah iki. Apa? Yogane iku ora setuju kabeh nek Noval ki ngesir Umi. Oh. Mulane protes secara Belakange diam-diam. Termasuk mesti sak rombongan ki ya nek sing musuhan. Termasuk iya. tukang ngendang Heru Mujiran kuwi. Iya. Mujiran. Ayo dikandani, Mas, sedaya para penabuh. Mas sedaya para penabuh, mbok nyuwun tulung. Nah, Kula dipun iringi. matur nuwun. Ingkang sae. Kompak. Nut Apa jaman kelakone. Nek kaya wayang dunia eno jaman kelakone. Heeh, monggo, yo. Monggo. Yo. Ayo. Yo. Ayo kowe kok ora. Ayo. Wayah wengi. Tempomu lho. Wayah wengi tak tu. Oh, ora serok ora sutil, ora doyan iki lho gambar. Kuwi dhuwit manuk malah. Iya. Oh, ala lobert. Ayo. Tempone wayah sore nemo lumok. Alah, malah diurak-arik gareng. Aku sampe ora kebeneran ae. Aku anggere kepethuk grup. Aku kepethuk grup madang wae iki. Iya. Dangkara. Kadang karepmu ora karepmu iki. Lepas. Yo. Katur kagem penonton YouTube Kuntadi Channel. Ana Caraka sugeng mirsani.
makasih. Alhamdulillah. Ugi rawuh para tamu-tamu agung ingkang dalu punika ngestreni pagelaran. Nggih. Penanipun Bapak Komisaris Jenderal Polisi Purnawirawan Bapak Dr. Andes Nurali Sarjana Hukum. Nggih rawuh. Ugi Pak Dodi Widodo Swasmara saking Boyolali. Nggih wilujeng Pak dalu. Dodi kalian Pak Ali nembah nuwun wilujeng mirsani. Nggih. Niki sing saking Madiun nggih ditimbali. Sapa? Kalian Khusus Sapa? anakmu wedok to. Oh iya no. Di. Ya dok. Kok sakek ndi anakmu wedok? Ya. Sakek wedok. Sakek wedok. Ngene. Dok, Cahayu. Ya dek dina. Gendang mriki katuran nyanyi. Dina. Dan nonton pun ngenteni ya dik dina katuran mriki kono kenalan kono nak aku rak wis kulino Tak kenal maka tak nikah. Tak sayang. Sayang tok ora dinikah kecut. Dok, jenengmu sapa? Nami kula Dina, Pak De. Dina apa? Dina Rebo apa Senin apa Kemis? Jenengmu? Dina. Dina kene Indonesia yang di Jawa kan Dina. Dina Kustika Sari. Dina Ustika Sari. Kustika Sari. Oh, candi to kowe candi. Kula Medion. Medione ngendi? Medione Jembar. Kota. Kota. Penae putune Abah. Putu. Kowe di bojo. Sampun. Oh, ya wis. Kok mutung? Pak De? Kok nakoki kok mutung iki piye? Lah wis di bojo. Kau darani nerak tata krama aku. Walah. Aku cedhak wong wedok do dikomentari elek aku. Aku padahal wis tertib lho. Jan konangan ya. Lan dadi Dina. Nggih, pripun Pak De? Kowe saiki nderekke sapa? Ngenekan iki. Timbali Pak Dik ngeneki iki rumah sama aku ki. Ngenekan pripun lho? Iki timbali Pak Desus. Oh ya kowe ditimbali Pak Desus. Nggih. Oh, timbali Pak Desus. Sing sabar omong karo wong tuwek. Lah nggih to kula kok bingung. Bingung. Aja meneh kok kowe, aku sing ngomong iki bingung kok. Wong kok dijak omongan cethone kok ngene kok bingung. Kowe ditimbali Pak Desus. Yesus nggih. Kapure ngregengaken swasana. Alhamdulillah. Dalam rangka HUT PT KBBP. Opo kowe? Karya Bangun Perkasa KBBP. Ayo kuwi kok. No ya. Alhamdulillah. Diregengke kowe arep nembang kena joget kena. Yen lagu ya kira-kira sing donya urung ana. Waduh. Lah mungkin sing ngiringi sinten lho? Lah ya ora ana sing ngiringi wong urung donya urung ana kok. Pancene ngomong karo demit ki yo Lah ngono nggih ki to, angel. alhamdulillah. Mbak, matur Mas Dalan. Sing apik. Lajeng dalu Mbak Ucange, Inggih, inggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur sembah nuwun Bapak Sus sekalian Ibu atur katimbalan. Lagu nembang duet ya. Duet monggo. Tak goleke pasangan Sinten? Joro Sando iki. Kok iso Joro duet? Sando. Joro Sabdo kok mbok kowe kuwi. Oh. Ayo nembang Aku apa Mbak Yu? Aku ora patek percaya nek kowe nembang ora patek percaya. Mula aku Dan apa, Pak? Suarane iki Saya lho, Pak. Jadi Viral iso. sampun viral. kuwi isone nyuwarani sing wedok kok. Nek nyuwara malah nyapa nyuwarae spiral. Gila aja wonten. viral kok sepiral. Nggih. Jeneng tawang. Nggih. Kula jejerke nggih. Monggo. Brigita, ya Nduk. Ayo. Nah, iya, iya, tak golekne sing padha lenjang-lenjange tur padha cantike. Ah, Iki siapa jenenge? Brigita. Siapa? Brigita. Brigita. Brigita itu sedulur Brigit. Kuwi nak dulur karo begitu to. Pripun, pripun, Nah, pripun. iki. Kene nak kene nembang. Karo Pripun. Saliman. alhamdulillah. Aslimu dia jenengmu Kula kok Kediri. Kediri. Nggih. Jenenge Brigita. Birgita. Bir Birgita. ora ora bir putih ireng. Birgita. Bertemu lawak. Nek dipikir ngrusake awak.
Bir, cap kunci, Toci. bareng dipikir. Rusakno ati. Kediri. Nggih. Juragan tahu no. Nggih. Iya, tahu kok kemping men kok ngene. Ora bodine kok kotak-kotak. Iya. Nggih. Tahu takwa. Kediri karo Medion. Nggih. Ayo. Nah, Arep nembang apa ki? ya ning Tawang. Oh, iya, Mbak. iya, iya. Yo. Ya ben kaya drama tenan gareng tengah iki bojone loro ngono lho wong ya tembange iki lak temane percintaan ngono. Aku wegah. Asine wegah. Lah ngopo? Amung gen kaya iki. Lha jenenge ning panggung kabeh lak Kowe seneng. tenan, kowe tenan ya ora kuat ngeragati kok. Lho kaya mertanggung karuan dipadu karo bojoe cucuk ngono lho. Waduh. Dadi sapa iki sing nembang? Raden Arjuna Oke. diapit Sembodro kelawan Sri Kandi. Sembodro Sri Kandi. Raden Arjuna ning tengah. Janaka menek kates. Kok Janaka menek kate apa? Aku lek sayuran. Ayo Sri Kandi tutuk nonde. Ngosek ngopo to, Reng? Lah kok saya mepet-mepet ki ngopo? Kowe Janaka arep setruk ya ngono kuwi. Iki joget ya, Mbak. Joget ki ya apa ki tegak Lah. dodone mungal wong kowe mblungkrung kaya pitik anyang-anyangen kok. Nitekno entuk lulang sing lemes kok. Nggih. Ring Genti. bosa kuwatir lho Pak D. Apa? Nyebrang dalan pun rumah sakit. Nggih. Wis pesen sal siji kok. Ganti Sembodro, ayo. Sembodro Nolae mriko, genti mriko. Kira Waduh. cae. Janaka wis picek. Piye Mas? Nembang wong ayu. Kowe mau rene numpak kendaraan to? Nggih. Ketera angin rambutmu musak masik kabeh. Sasakan kok iso musak masik kabeh ngono kuwi. Kowe bar dijambaki sapa? Susu kok. Rambutnya gue gondelan ya. Ayo tutuk dong. Wong edan. Kini jejer Aku wong. dituntun. Iya. Timbang nabrak-nabrak. Mangsamu picek apa piye? Dituntun Ya Ben roman kita mesra. nabrak-nabrak. sing mesran. Ben kita mesra Sri romantis. Kandi sabar aku tak karo mbok tuwa ya, Nduk. Sekecaken Kang Mas. Sekecaken monggo. Kang Mas. Kowe nunggu giliran kuat-kuat. Heeh. Kulo Sembodro ning apa kowe? Oh, iki sasise kena iki. Wah, wadune mau menghindari dipergunakan kamu. Ya, Sri Cik Kandi. Sembodro. Oh, Sembodro. Sembodro, Oke. Sembodro. Sonta konwar Nunu. tani reki Kakang Semar. Lho Semar yo ngono kuwi. Wonten dawuh lho. Piye panyawangmu aku jejer karo bojoku kalauron Sri Kandi miwah Sembodro. Kula pun mboten patek ketok. Aduh, Semare Ki tuwa namung banget. remeng-remeng tok. Oh, Semar Semaripun. Semar TLK apa kuwi? telek. Semar kok nyawang Semar ki dewa.
Masih tuwa Mas padha. Cocok sangat lho. Iya. Ingkang putri kekalipun Sulistya Warni. Iya. Ndara Janaka Piye? ora ana sing madani. Iya. Nek padha tanggapan dewi-dewi. Kok urusi tanggapane wong? Ya garenge tanggapan wakeh. Iya, awaton ra bareng gareng kembang-kembang. Tutukno Sri Kandi. Janji janjiku Isi. Sumadhat sing tias ingsun. Kenging menapa Kang Mas? Ngapura. Kenging menapa? Aduh sikilku mbok idak. Ngapunten. Sri Kandi matane picek. Saking kesengseme karo garwane iki ya ngono kuwi. Sing waras Pursita. Nggih niku Pak Bagas Pak Camat. Matur nuwun. Aliasipun Pak Bagas. Sembodra. Iki nggo blonjo saka Pak Camat Baki, Pak Camat Grogol. Matur nembah Lah kundi iki. Janaka demis ora. Tekno tukang nampani. Amplope rapete ra umum. Kok bodho entuk amplop. Nasibe potku piye? Kene tak gawane. Ya. Sembadra, ya. Nimasen sun pra sapa sinak senan bumi langit jenengan menapa konten mriku? Aku rugi. Lah rugine ngapa? Rokokku tugel kebidak. Ngurusi amplopmu mau. Padune ora oleh amplop terus nyumingkrih. Aku rasa njaluk aku wis diitung karo Pak Susilo. Kene nambango Sri Kandi. Tangis ing tias ngantene padang Kowe iki jane Semar apa KPK? Semar apa KPK? Kok Semar kok nggo amplope penyanyi iki lho. Nyapa to kowe kok cerewet nyapa. Patune lha iki nggonku apa piye iki? Iki bocah ki tekon napa nglebet enten surate terus tak priksa. Ora mungkin nek saiki ngongkon kowe. Mergo kowe buka amplop mesti kelong. Nah aku ora tak pek. Ngeten lho. Kok dipek Ya malah tipek. ngeten lho bulani. Niku bocah bocah. Iki enek surate apa ora aku kon priksa. Ngono. Wong kaya tenane. Iki buka. Hah? Ana wening surate. Ora enek. Emoh kok malah kon nganaki. Pokoke yen ning tawang ki caluru ki entuk saweran. Nyandukku ndareke aku ngepek nggihmu. Nggih, wonten. Kowe ora aja dolanan. Cah cilik aja dolanan dhuwit gak apik. Lah. Ya dilumpukno bendara ya. Iki umpama yo, awak dhewe iki mlaku-mlaku, terus duit iki ceblok. Terus piye? Iki wong tak jikuk ngene iki sah. Wong duit nemu. Oh, nemu. Nemu iki sah. Wong tiba ngono tak temu sah.
Kulino apa ora? Hah? Kulino nemu duit apa ora? Ora kulino. Biasane jare mbah-mbah ki lek duit nemu ki ora dimurne kancane. Ki ning duwite apa ora ning kono? Oh, manak ki nggonya. Dempet amplope manak. Monggo yen ning Tawang ya. Yen ing Tawang melintang cahayu. Oh iya. Ayo. Iyo iyo ao. Alhamdulillah Mbak Cange, ya Nduk, katuran lenggah. Niki cendol dawete ndang ditok. Oh, siap nggih. Terus Pancen menika badhe cendol kelakuraken. dawet ngumandang dumateng dulur-dulur panitia. Ngapa? Lah ora undian. Oh, Doorpress. doorpress ta? Limbuhan ana doorpress. Oh iya. Apa ki sing Aku ora berharap aku ora duwe suweane kowe duwe akeh. duwe akeh ora metu blas ngono. Aku ora melu undian ra apa-apa tak tampa entah. Sing penting entuk ijol pot. Tak tampa entah ngono aku. Mbak Tutik karo Mbak Winong, yo cendol dawet. Panitia kami mohon siap niki cendol dawet badhe lumadi. Monggo. Dicucuk nele latihan wingi. Mbak Tutik karo Tutik karo sapa, Mas? Kali Mbak Winong, Mbak Tutik saking Ngawi, Mbak Winong saking Tulungagung. Nah, menika. Kene Mituhu dawuhipun Budesus. Nah, Kene. wantu-wantu. Kene babon-babon mlumpuk kundang angkrem kene. Kene Nduk. Bar cilik-cilik kok Winong. gede-gede. Winong kono terus Mauspati sebelahe engko terus Wangsen. Winong iki nggonku desa. Winong kuwi nonong. Wah. Winong kuwi nonong. Nggih. Lagunipun Pamer Bojo ning versinipun cendol dawet. Ngoten. Kula sinau teng YouTube ngoten niku. Ayo. Kok radong tenan nih. Ayo diaturake. Monggo dados Tutik dan Winong berpacu dalam melodi. Yayo.
Monggo Bude. Yesus, monggo Pak De. Jeng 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 jeng. Hop hop hop. Berhenti ya. Bathara Arta rawuh. Waduh, nggih. Kaya ngene rasane wong entuk saweran. Iya. Rena wengi ya sing iki tak enteni. Yen angel kula diwong ngene apa Pak? Aja. Nggih. Nah, tenun nggih. Nah, iki prioritas iki. Ayo. Amplope kok kursi to. Nggih. Niku nggih kula, Bah. Nggih. Nggih. Ki nek disempit kene mlaku ning ngene. Mergo keraimbong kene kene. Nggih, wah sembah nuwun Pak De. Nggih. Pengrawit niki, yo Mas Budi, yo. Nah, nggih. Oh, rencang-rencang pengrawit. Pak De Susilo. Oh. Lek ngono anggenku balik rene. Nduk dhewe kok Tito. Iki peniti ya Reson. Nggih. Kudu rata. Wis tendang tampan hidungku nek kurang ngomong aku. Nek kurang ngomong aku, nek kurang 5 tak omongne 10. Terima kasih tepuk tangan untuk Pak Desus. Turun, Wah, Pak sangat Desus. dermawan. Apa neh? Ora, iki kursi isih iki mlakune jomplang. Oh ditambahi goro-goromu ngene. Iya. Tenang. Luar biasa. Wah, elah. Yo diulangi lagi dari depan, yo. Dara, tutupno Dara. Dhuwurmu jamu sekali posodo. Koko Prabu jamus kali posodo. Monggo dari depan, yo pamer bojo. Mas Budi. Son peniti. Awas sing meriah lo yo. Awas. Tuh. Tarik. Oh. Monggo Bu Desus.
sesuk prayu nek. Oh